Sugeng enjing para kadang mitra sedaya lan putra wayah wonten ing patunggilanipun Sang Kristus. Sugeng pinanggih malih wonten ing program Satu Hati Sapaan Tuhan tiap pagi saking GKJ Condong Catur. Kangge morwakani anggen kita nglajengaken gesang ing dinten menika, sumangga kita sami ndedonga nyuwun pangantinipun Gusti kula dherekaken. Pangeran Rama sesembahan kawula, ing wanci enjing menika kawula sami sowan wonten ing ngarsa paduka. Ngaturaken panuwun awit berkah lan pangrimat paduka, kawula saged tangi saking anggen kawula tilem kanthi kekiatan lan kesarasan enggal peparing paduka. Gusti, ing wanci enjing menika kangge murwakani anggen kawula badhe makarya, kepareng kawula badhe sami mirengaken lan ngraos-ngraosaken dawuh pangandika paduka. Nyuwun panganti paduka, teman menapa ingkang sami badhe kawula raos-raosaken menika saged ndadosaken kekiatan ning kapitadosan kawula dhateng paduka. Temah wonten ing sadhengah perkawis, kawula tansah masrahaken gesang kawula wonten ing ngarsa paduka. Panganti paduka ingkang tansah kawula suwun. Mekaten duh Gusti ingkang dados panyuwunan kawula. Wonten ing asmanipun Sang Kristus, pandonga menika kawula unjukaken. Matur nuwun Gusti. Amin. Pondene pangandikanipun Gusti ing wanci enjing menika kapendhet saking Kohelet setunggal padha sepisan dumugi tiga ingkang badhe dipun waosaken dening Mas Abi warganing pasamuan GKJ Condong Catur saking praremaja. Monggo Mas Abi kula aturi maos. Pangandikanipun Gusti enjing menika kapendhet saking kitab Kohelet bab setunggal ayat setunggal dumugi tiga ingkang mekaten suraosipun. Iki pangandikani Sang Kohelet putrane Sang Prabu Dawud ratu ing Yerusalem. Banget anggone tanpa guna. Mangkono pangandikane Sang Kohelet banget anggone tanpa guna. Samu barang kabeh iku tanpa guna. Apa gunane manungsa iku banget-banget anggone nglakoni kangelan ana ing sangisoring langit. Mekaten pangandikanipun Gusti. Matur nuwun Mas Abi. Sampun kepareng maosaken pangandikanipun Gusti menika. Gusti tansah berkahi. Wondene waosan ing wanci enjing menika kaparingan ira-iraan tanpa guna. Kados wonten ing waosan kala wau kula ambali, iki pangandikane Sang Kohelet putrane Sang Prabu Daud ratu ing Yerusalem. Banget anggone tanpa guna, mangkono pangandikane Sang Kohelet banget anggone tanpa guna, samu barang kabeh iku tanpa guna. Pramila sedaya barang ingkang wonten ing donya menika kedah wonten ginanipun, mekaten ugi gesang kita. Contonipun, kursi kangge lelenggan, piring ginanipun kangge dahar, menapa dene wadah sanes-sanesipun. Dene arto ginanipun kangge sarana tetumbasan. Lan barang-barang sanesipun mesti wonten ginanipun. Langkung-langkung gesang kita peparingipun Gusti,
mestinipun langkung migunani. Pramila menawi wonten barang-barang ingkang boten saged dipun raosaken ginanipun menika kasebat uwuh utawi rongsok ingkang badhe dipun bucal. Lajeng kados pundi ingkang dipun kersakaken dening Sang Kohelet nalika paring paseksi mekaten. Banget anggone tanpa guna, samo barang kabeh iku tanpa guna. Sejatosipun Sang Kohelet paring piweling lan piwulang tumrap kita bilih samo barang ingkang wonten ing saklumahing bumi menika pancen boten migunani menawi para umat namung bujeng ing endahing samo barang kala wau. Sedaya menika boten badhe maedahi menawi dipun dadosaken ancas tujuaning gesang manungsa. Awit saking menika asipat boten langgeng. Cobi menapa to ginanipun gadah arta kathah menawi boten pikantuk katresnanipun Gusti. Nanging nalika arta menika dipun ginakaken kangge ngudi kersanipun Gusti, kangge mitulungi tiyang ingkang betahaken, arta menika saged karaosaken ginanipun. Langkung-langkung ing wekdal sak menika, kathah sederek-sederek kita ingkang betahaken pitulungan menapa dene kawigatosan. Pramila sumangga sami nglajengaken lampahing gesang kanthi sadar lan kanthi ginakaken bondo lan kesagetan kita dados sarana ngudi kersane Sang Rama. Sumangga sami gesang lan sumarah wonten ing Sang Kristus. Malah sami nulodo ing bab katresnan kanthi tulus peparingipun Gusti. Amin. Mekaten ingkang saged kawula aturaken ing renungan enjing menika. Gusti tansah berkahi kita sedaya. Sumangga kita pungkasi renungan enjing menika kanthi pandonga Rama kawula. Duh Rama kawula ingkang wonten ing swarga, asma paduka mugi kasucèaken. Kraton paduka mugi rawuh, karsa paduka mugi kelampahan wonten ing bumi kados dene wonten ing swarga. Kawula mugi kaparingan rejeki kawula sak cekapipun ing dinten menika, saha paduka mugi ngapunten kalepatan kawula kados dene kawula inggih ngapunten ing tetiang ingkang kalepatan dhateng kawula. Menapa dene kawula mugi sampun ngantos katandukaken dhateng panggudo, nanging mugi sami paduka walaken saking piyawon. Awit dene paduka ingkang kagungan kraton saha wisesa tuwin kamulyan langgeng ing saklami-laminipun. Amin. Sugeng makarya Gusti berkahi. Amin.